Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala rabbi sholli sholli wa salli amri wa khalul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang bangsa kula hormati, bangsa kula taati, para alim, para ulama, yang kula hormati para sesepuh, sepuh, yang kula hormati para kadang kula sedaya ingkang menawi wonten mriki majelis. Sepeda moga sareng-sareng muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ing pundi wonten dalu menika kita sedaya tansah pinaringan kesehatan jasmani lan rohani. Kali selawat salam katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad SAW, keratan beliau sebagai suri teladan kangge kula lan panjenengan sedaya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah SWT, pengawasan dalam menika membahas permasalahan ikhlas, yang intinya semua itu harus didasari dengan lillah billah li rasul bi rasul. Jadi kula panjenengan sedaya menika menawi nglampahi napa kemawon nek saged niku kedah diniati ikhlas. Ikhlas lillah billah li rasul bi rasul. Tegese lillah menika ikhlas, billah krana Allah, li rasul bi rasul keranten kula kali panjenengan sedaya menika gadah panutan inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad. Pramila kedah diniati ikhlas lillah billah li rasul bi rasul sedaya niki segerakan Gusti Allah. Nah kula kali panjenengan iki nurut tuntunan Kanjeng Nabi Muhammad, manut sendika dawuh, tawadhu lali. Mboten gampang niku belajar ikhlas, karena banyak kerikil-kerikil tajam yang selalu menghalangi dan merintangi dalam perjalanan kehidupan kita. Yang niku gampang, itu gampang, sing sabar, sing ikhlas. Untuk mencapai keikhlasan ini sangat sulit sekali. Karena apa? Karena di dalam suatu keikhlasan ini, di situ banyak, termasuk ada kesabaran, ada kerendahan hati, ada ketawaduan. Jadi dawe bahaya ini ku sopo sing tak menikahkan manjada wajada. Siapa yang bersungguh-sungguh dia pasti mendapatkannya. Makanya kados mujahadah menika kedah diniati estu ibadah. Napa sih ibadah niku? Ibadah niku perintah. Makanya awake dhewe niki nek saged sedaya niku diniati ibadah. Jenengan metal dugi griya gitu. Kirangan niku badhe teng pundi, kerja, ngaos, menghadiri rapat, jenengan niati ibadah, niat ibadah krana Allah Ta'ala.
bek menawa yang itu jaga nih bek menawa yang itu soal enten apa sih bek menawa enten kecelakaan sampai meninggal dunia jenengan iku mati syahid ya Sallallahu Muhammad. Jadi nek sedaya niku diniati ibadah insya Allah itu akan membawa berkah. Makanya kadang bapak atau ibu ini nek medal diberi kedah diniati ikhlas ibadah krana Allah Ta'ala. Ngoten. Dadi jenengan pun krana mujahadah iki aku tak mujahadah jika urip suara buatan. Aku tak mujahadah gue channel rezeki buatan. Jadi intinya nek badhe pindah tidak terputi mawon kirangan ikutan gini pegawai kirangan ikut jenengan rawutan gini rapat kirangan tanpa ngausan kirangan silaturahim niku kedah jenengan niati ibadah. Dadi cek enten barokahe mun niat niku niat mujahadah kok cene aku cek ana rezeki cene aku dikek kesempatan boten. Jadi tujuannya awake dhewe sing pertama ngene wae niat ikhlas lillabillah li rasul bi rasul awake dhewe gak iso apa-apa ya sampeyan yang ngoten nek saged niku kudu niat sing tulus teko hati murani mumpun krana sungkatan kula ya mumpun sungkatan kula kamu jatah kok gak enak aku isu tiga tak berdalai nah ini keliru niatnya jadi jenengan itu nek pun batal lebih kriya estu jenengan niati ikhlas ibadah krana Allah Ta'ala. Nek perkara rezeki perkara nyawa ya perkara sehat niku nggih manut mono. Soalnya napa? Mumpun enten niat ikhlas. Ya. Kulo sebarang sing rawuh-rawuh ngaten iki termasuk tiyang sing tawadhu. Tiyang sing tawadhu. Tapi jenengan kedah yakin. Tiyang sing tawadhu niku pasti akan mendapatkan. Nggih. Ilmu ibaratnya ilmu niku tanpa dipelajari bisa langsung transfer karena apa? Karena ketawaduan itu tadi. Jadi jenengan lihat satu ikhlas karena Allah Ta'ala. Jadi tawadhu tergene Gusti Allah. Soalnya apa? Niku diniati ibadah. Lo sampai mau termasuk ibadah niku perintah. Makanya disebutaken terjadi bayai waktu dahulu itu yukti kulati hakin hako. Jadi kulo panjenengan iki harus mengisi segala bidang dalam artian segala bidang itu kita gini Gusti Allah gitu isi terjadi keluarga diisi dan ibu bapak ini gue gitu isi dan masyarakat terjadi tonggo sahabat ya tadi sebetulnya itu diisi wayai sholat ya sholat wayai kerja ya kerja tahu kan jadi kalau di itu harus mengisi di segala bidang bukan kok
dungo tok ae. Tapi kan nyambut gawe. Nyambut gawe tok kadungo nggih keliru. Jadi kudu diiringi tiyang niku. Hakikate menungso niku berusaha Gusti Allah sing nentokaken. Kula niki kali panjenengan niki sadrema nglampahi. Ya. Wama tak malu. Jadi wama tak malu niku awake dhewe niki obah sak pola niku digerakno karo Gusti Allah. Ibaratnya awake dhewe niki wayang, Gusti Allah niku dalange. Awake dhewe niki mek sak trimo nglampahi. Dadi ya napa terus dalan. Dadi kula nang jenengan iki boten berhak protes teng kene dalan. Makanya awake dhewe niki ibarat wayang manut apa jari dalan. Jadi boten usah kakek protes, sing penting dilampahi. Ibaratnya ngoten seperti mengalirnya air di sungai. Gusti Allah niku Rahman Rahim. Ya, pun semerap sing apik sing elek. Sing temen ambek sing gak temen iki semerap. Makane kula kali panjenengan iki wis dilampahi mawon. Tapi yakin satu hal, bahwasanya Allah pasti memberikan yang terbaik buat kita semua. Ya, dari segala ujian, segala cobaan yang diberikan kita, itu tidak melebihi batas kemampuan kita. Jadi memang sudah diuji kita ini karena apa? Karena Allah akan mengangkat derajat kita. Itu yang harus kita ketahui. Mumpun sampeyan uga ada pikir, wah aku dicoba terus ya, kok ngene opere. Mboten. Makane kula kali panjenengan iki boten salah. Diarahkan bayai kali Kanjeng Rama Yai teng kene wahidiyane boten salah. Karena di dalam ajaran wahidiyah itu mendidik kita untuk menjadi orang yang lebih ikhlas. Ya, betul gampang loh. Yang ikhlas betul gampang. Karena keikhlasan itu adalah ilmu tingkat tinggi. Ya, jadi keikhlasan itu adalah ilmu tingkat tinggi. Istilah nawang yang menengai, difitnah wong yang menengai, ya. Masih terasa di wong yang menengai. Dikunak wong ikhlas. Diomongno wong ngalor gitu babano. Si penting awake dhewe niki boten nate ngrasani, ya gak tahu fitnah, ya gak tahu menghasut wong. Kersane awake dhewe niku dirasani. Soale tiyang sing ngrasani niku jenenge hibah. Hibah niku ngrasani wong. Lah, wong sing ngrasani awake dhewe niku lho. Niku dosane awake dhewe dikurangi kali tiyang niku wae. Jadi awake dhewe niku tambah seneng nek dirasani wong babano. Makanya untuk belajar ikhlas itu sulit sekali. Tidak seperti yang kita bayangkan, tidak seperti yang kita ucapkan. Sangat mudah. Teori lebih berat praktek. Kalau praktek ini pancene abot angel, bukan gampang. Musuh kita yang paling susah, yang paling berbahaya adalah diri kita sendiri. Kita harus bisa memerangi hawa nafsu, amarah, dan emosi. Ini kudu kendalikan. Kadang-kadang awake dhewe niku dimusuhi setan, gak iso. Setan mlebu nang bojo sampeyan. Dadi sampe cek mangkel. Lah niki gue udah iso nang bojo sampeyan nang anak sampeyan. Anak sampeyan nangis cek mangkel. Gue udah gak iso nang kanca. Nanti
Karena setan itu ada di mana-mana. Makanya awake dhewe niku kudu pinter-pinter mensiasati. Dadi nek ana bojone rame ngoten niku didem atine. Didem. Oh, berarti setan itu mlebu nang bojoku. Soale apa? Aku cek mangan kalau bojoku, makane rame. Kadang-kadang nang anak. Gak koro-koro anak nangis, njaluk iki. Nah, itu setan nih mlebu. Makanya dia kudu sangat mengendalikan hawa nafsu, amarah dan emosi. Karena di dalam wahidiyah ini sangat luar biasa sekali. Di dalam wahidiyah ini kita dididik untuk menjadi orang yang ikhlas, sabar, tawadhu, rendah hati. Mboten gampang. Jenengan yang tadi termasuk orang pilihan. Kenging apa kalau ngomong tiang pilihan itu ampun angsal wisit oleh hidayah terus Gusti Allah. Sampai Gusti Gawat merene, dikon budal merene padahal dia udan. Ya, udan itu wadem. Sama cek rasa-rasa, tapi sama tak terlalu mboten rasa-rasa sama semuanya. Kata Gus Heri ini iki sukodo tapi mriki. Karena apa? Sudah diniati ibadah. Ibaratnya kita diniati ikhlas karena perintah Gusti Allah. Sami kados jenengan sedaya sing rawuh teng mriki niki. Mboten tiang biasa, termasuk jenengan orang pilihan. Orang yang benar-benar mendapatkan hidayah dari Allah untuk menuju kebaikan. Karena bagaimanapun wahidiyah ini mengajarkan kita untuk menjadi ahli sunnah wal jamaah. Jadi bukan gampang, banyak kesulitan, banyak rintangan, halangan, bahkan kerikil-kerikil tajam yang sering menghalangi kita. Dalam perjalanan kita itu tidak mudah untuk menjadi orang yang ikhlas. Karena apa? Ikhlas itu sulit sekali. Kalau orang ikhlas itu pasti sabar. Kalau orang sabar belum tentu orang itu ikhlas. Makanya alhamdulillah kula kali panjenengan sedaya niki saged kapal teng mriki, saged belajar sareng-sareng. Ya, kula kira nek jenengan semangat, kula lebih semangat. Kula kali panjenengan iki mumpun niat tulus memperjuangkan agama. Sapa wonge sing gelem memperjuangkan agama bakal tak cukupi kehidupan. Niki sing sampeyan cekel ya. Sapa wonge sing gelem memperjuangkan agama kebutuhane bakal tak cukupi. Sampe kudu yakin niku. Makanya harus ditanamkan keyakinan di dalam diri kita. Untuk mencapai segala sesuatunya itu kita harus yakin. Kun fayakun. Yang terjadi maka terjadi. Nah, Gusti Allah ngijabal pirawi ini. Ya. Sama dicoba, diuji. Urip sengsara, dolek duwe akeh. Nyambut gaya usaha ekonomi ini pandemi ngeten iki. Tapi niki sedaya pun merupakan ujian. Jadi jenengan pun putus asa, tetap semangat. Allah pasti memberikan yang terbaik buat kita. Amin. Sallallahu Muhammad. Dari jenengan supaya lebih semangat dalam acara mujahadah atau tahlil atau pengajian, jenengan kudu lebih semangat. Karena semua itu adalah
bentuk atau wujud kita sing dikondhamu tengene pangeran ten Gusti Allah. Jadi kula kan jenengan niku lek ngaji ngoten gak tahlil cene mendapatkan natro tarbiyah barokah serta karomah. Ngoten. Jadi pun gak ada penggali sing macam-macam. Jadi nek saged niku siji tok krana Allah Ta'ala niku simpel sebetulnya. Kadang-kadang kula niki nggih gumun mujahadah niku digawe alasan. Ya. Sepura niku bercakap mujahadah mujahadah niku boten butuh tiyang. Tapi tiyang niku sing butuh mujahadah. Mana? Jadi pun keliru. Mungkin pas sapi nyebut ini mujahadah ngempet. Ya. Tapi nek wis dikene titik lali. Wis mereka diperai kemis rame dodolan. Meninggal. Nah, ini kan gitu termasuk diuji kan Gusti Allah. Makanya ulo kali panjenengan ini mau belajar sareng-sareng ojo duwe rasa ujug. Ini betul mati. Ujug niku wis rumangsa bisa. Makanya kalau sering kali sanjan ojo rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Ben awake dhewe niki boten sombong, boten jobriya. Soalnya kalau wis merasa, aku sesuk nambahan kok. Aku sok nambahan bisa. Nah, ini ujug. Ya tadi kadang-kadang niku ada wis merasa bisa, wis dikek karo mainan. Tapi sampean berlari. Nek wis dikek karo bayar, sampean lali, sampean lali. Bakal diperotol kabeh. Apa sih kalau anak sampean diperotol kabeh. Ini makanya awake dhewe niku pun sampai lali ambek sejarah. Awake dhewe sadurunge iso nambani wong. Sadurunge iso nulung marang liyan, iku teko sapa? Krana sapa? Sampe yo coba diambil sapa-sapa, tapi awak diambil sing gawe sapa-sapa man. Kulo sampeyan iki kabeh niku krana pangeran, krana Gusti Allah. Kulo iso ngeten panjenengan saged ngeten-ngeten niku krana Gusti Allah. Kulo kali sampeyan iki mboten gadah napa-napa, cuma pelantara. Mbok kliru, engko nambani wong waras didik subuh. Lho nang. Mantap tambahane. Bercadar. La haula wala quwata illa billah. Jadi dia ada kekuatan yang paling dahsyat selain kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya awake dhewe niku ojo jobriya, ojo adikan adikum adikum. Sopo silo, sopo insun. Mentang-mentang wis pintar. Mentang-mentang dikek kemanten iso nambani wong sombong lari. Ojo ngono. Kan nek wis karo mau dijabut sampe bayai, kon ketut. Kalimat ya Sayyidi ya Rasulullah ini sangat luar biasa sekali. Karena ini merupakan kalimat atau sholawat ya. Jadi ya Sayyidi ya Rasulullah ini merupakan sholawat yang menciptakan adalah bayai. Nah, makanya ada ini bersyukur. Ada dewi gak melok dolek, nek karek ngamal nonton. Ini pun sangat luar biasa sekali khasiatnya. Makanya jangan kudu yakin ambil kalimat ya Sayyidi ya Rasulullah.
Napa ya Sayyidi ya Rasulullah? Ya Sayyidi ya Rasulullah, artosipun ngene kok. Wahai pimpin aku, wahai utusan Allah. Dadi sing sampeyan celuk, sing sampeyan njaluk tulung niku lho. Nggih pimpinane sing diutus Gusti Allah niku. Makanya pun bosan-bosan bersolawat, pun bosan-bosan bermujahadah. Niku besok-besok kangge sampai dewe, bukan kangge kula. Makanya niki kula kalian jenengan terjadi wahidiyah niki boten keliru, karena menganjurkan kita untuk berbuat kebaikan. Nah iso niku tulung marang liyan. Awake dhewe niki dikai Gusti Allah kelebihan, nggih dikai kekurangan. Makanya mumpung awake dhewe niki diparingi yakin ambek pangeran, terus ikhlas nopo kang dadi peparinge Gusti. Dadi awake dhewe niki wis dikai Gusti Allah sugih bisa dikai jangkep. Awake kabeh sempurna. Sing dimaksud niku sempurna jangkep niku. Sama tinggal tiang-tiang sing omahe tetep makro-makro, mobil itu loro, kendaraan sepeda motor tapi uripe boten enco, ngelepotan perapatan. Ono sing tangane beruntung, ono sing sikile beruntung. Nah ini boten tiang sugih, niku termasuk tiang melarat. Nah tiang sing sugih niki kaya jenengan ngeten iki. Toh masih yang jenengan niki boten sugih dunya, tapi jenengan niki sugih hati. Ya, hati-hati sampai niku sugih. Nah, Gusti Allah niku seneng kali tiang sing sugih hati. Ibaratnya ngoten niku. Remen kali tiang sing ikhlas, wong sing sabar, wong sing tawadhu, wong sing rendah hati. Ibaratnya boten rumangsa bisa. Ini karo sampai tinggal di ini belajar dan selalu belajar dari diri kita, bukan dari orang lain, dari diri kita sendiri. Nek awake dhewe niku durung iso apik, gak usah ngelokno wong elek. Jadi nek awake dhewe niki durung apik aja ngelokno wong elek. Makanya awake dhewe niku harus belajar introspeksi dengan diri kita sendiri. 110 kali jenengan ngeten iki gak seneng ambek wong. Ya, jauh. Sama padha ambek gak seneng ambek sing nyiptakno. Siapa sing nyipta? Iki Gusti Allah niku. Lah Gusti Allah nggih ngoten, murka. Nek ana umat e delokno wong niku nggih murka. Umpama sampean gak seneng kali Basura. Gusti Allah nggih murka, wong Basura niku nggih ciptaane Gusti Allah. Akhirnya kok tidak nana sampean. Dan ini gitu. Makanya awake dhewe niki kudu belajar dan selalu belajar. Ilmu tinemu sarana laku. Nek kula kalian jenengan boten laku boten saged. Ngoten. Dadi monggo sareng-sareng niki setiap kita keluar dari rumah kita niati dengan ibadah. Kenapa? Jadi kok kudu ikhlas bila-bila dia Rasulullah. Podo kali kula kali jenengan iki tidak sholat nih ngoten. Kudu diniati pertama niku bila-bila. Jadi sadurunge awake dhewe niat ingsun niku nggih kudu bismillahirrahmanirrahim bila-bila Rasul. Jadi awake dhewe niku pasrah. Sedaya niki sing gerakno Gusti Allah. Nah, nurut tuntunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya awake niku luar biasa sekali mempunyai panutan. Ibaratnya ngoten ana sing nuntun. Sida nuntun kene mau Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi awake dhewe pun bosen-bosen berselawat.
Sallallahu Muhammad. Jadi semakin kita banyak bersolawat, semakin kita mendapatkan syafaat. Jadi dia nek sering maca sholawat itu binjing-binjing, kudu yakin. Nek jenengan sering maca sholawat, besok kalau kita sudah meninggal dunia di akhirat, kita akan mendapatkan pertolongan, mendapatkan syafaat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ada binjing-binjing nek sering maca sholawat ini binjing asal syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad. Ini luar biasa sekali. Makanya sholawat itu kata ya bermacam-macam. Sing penting yakin tujuannya awal dhewe sholawat, bersolawat. Dan kini Wahidiyah ini mengajarkan kita untuk selalu bersolawat dan bersolawat lewat nida ya Sayyidi ya Rasulullah. Makanya nida ya Sayyidi ya Rasulullah ini kudu sampai bergetar di dada sampean ini. Nanti sampai bergetar kita baca ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Kedangan berarti cik ini isok mancing nang ati sampean nang kolbu iki pun cekedar maca ya Sayyidi Rasulullah, ya Sayyidi Rasulullah. Mboten tujuannya mau ya Sayyidi Rasulullah niku kudu cocok ning mriki, cocok ten mriki, cocok ten mriki. Dadi pikiran, cangkeme, atine niku kudu sami. Bukan anggur ya Sayyidi Rasulullah, ya Sayyidi. Niku mek nanggone cangkem tok. Mane boten gampang. Maca ya Sayyidi Rasulullah. Sing kula maksud boten gampang niku supaya kita bisa masuk di dalam kolbu, ya, tertelengi hati sampeyan iki. Ya kudu yakin. Maca ini ngoten, kudu istiqomah. Sampeyan-sampeyan ngoten iki alhamdulillah. Ya. Saged istiqomah, gelem masih udan-udan, gelem budal mujahadah. Niki kula yakin. Besok-besok kita kalau sudah meninggal dunia pasti mendapatkan syafaat dari Allah. Ya, tapi siapa betul yakin? Nah ngajinya tadi gitu, butilan. Oh ngaji kok, ngurung apa itu? Sallallahu Muhammad. Nah ngaji ini butilan eman. Yang diniati sing teman ikhlas ibadah kalau tahu. Pada kali ini ngastan ke diri mana? Sampai tilam dia disadui. Napa kok disadui? Soal ini mungkin enten tumtuman hidayah. Lah sampai boten keduman. Soalnya sampai tilam. Makanya kita berikan ibu pas ngaos, pas Kanjeng Rama yai ajenge fatwa ngoten niku. Nggih dikene tentang kuat. Boten tanging disadui kali sikapnya. Makanya kudu diterapno. Iki wayahe mujadah. Iki wayahe turu. Ngoten lho. Wis iki wayahe turu sama mujadah, wayahe mujadah sama turu. Lihat kan. Nah sakitnya tadi iki wayahe mujadah iki dibawa yang sing teman mantep-mantep marang Gusti. Mantep-mantep marang Gusti Allah. Dadi sampai nek mujadah ngoten. Saat dari mujadah niku ditoto atine, dipun lepasaken pikiran-pikiran sing boten sae. Amargi napa? Amargi kula panjenengan sami menika mantep-mantep tengene Gusti Allah. Dadi kudu diniati sing temen ikhlas. Ya. Dudu ikhlas niku dudu tawadhu, dudu kerendahan
kesabarane. Ngoten. Dadi jenengan niku mboten sekedar mek ijazah. Tapi gak ngerti tujuannya, gak ngerti maksudnya. Tujuannya mujahadah menika setunggal ibadah krana Allah Ta'ala. Pengali untuk menjernihkan hati, menenangkan pikiran kita. Di saat kita mujahadah itu, kita akan tenang, kita akan jernih pikiran kita. Jadi hatinya tenang, pikirannya jernih. Bagaimana? Tersiaran kudur ini kan enten. Uripe ayam, rumangsa amang, dununge rasa tondo yen iman, sabar nerimo senajan pas-pasan, kabeh tinatir saking pangeran. Ini kudu yakin. Masih siaran Gus Dur ngoten iki. Nek sampean resapi, sampean mesti nangis, mulang sampean. Karena wong niku mboten diresapi, sekedar nyanyi, nyanyi bedone. Meskipun itu nyanyi, mereka tidak paham bahasanya itu adalah siiran. Podo betul. Ya, podo betul. Yang tiang itu kadang-kadang juga nggak ngerti dungo digawe lagu. Niku enten. Cuma tiang ini betul semerap karena mereka tidak mengerti bahasanya itu adalah doa. Podang teh napa lagu ora cara kok bareng ngoten niku gitu. Jadi awak dhewe niku nek ngaji butuh ngaji sinten diresapi, dihayati apa yang terkandung di dalam pengajian ini. Tadi ini jadi semerep tujuannya apa sih? Mujahadah itu. Mujahadah itu ini kalau aku sampaikan tujuannya untuk menjernihkan pikiran kita, menenangkan hati kita, bermunajat, memohon pengampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada kali jenengan nek pas ngaos terjadi ke diri ngoten niku ora. Nek mari ngaji rasanya enteng, plong hati, pikiran. Karena apa? Sampai waktu ngaji niku wis diresapi, dihayati sampai niku mulang, sampai nangis. Karena apa? Sudah dicurahkan. Unek-unek sampai niku sama berol nangono sampai sama nangis. Nah ini tidak semua orang yang bisa menangis di saat mujahadah. Kalau orang itu tidak mendapatkan hidayah, mereka tidak akan bisa menangis. Lah dawe bayainya kan sapa sing mujahadah iso nangis. Besok banyu moto iku sing nyekseni nek awakmu disiksa ning neraka gak oleh. Dadi wis nyekseni banyu moto niku benjing cerita. Ojo arek wis tau menyesal, wis tau nangis. Menyesal atas segala perbuatan yang ada di disiksa lani. Benjing niku saged ngomong sedaya kuping mripate rungkang saged ngomong sedaya. Makanya mau saran-saran nek pas mujahadah itu diniati tulus karena Allah, termasuk teko hati nurani awake dhewe. Enggak perlu sama kudu buantar cepet banget. Justru nek saged niku pelan tapi pasti. Ibaratnya ngoten mlebu nang telenge ati. Ora nang ya Sayyidi
ning diresapi ambek di hati. Beda ambek ya Sayyidi Rasulullah, ya Sayyidi Rasulullah. Ini beda. Makanya pada mau kali nek maos Bismillahirrahmanirrahim. Nanti kudu diresapi. Mboten kok agar ngucap tok. Nek ngucap gampang, lari alit-alit saged. Ya kok ya Sayyidi Rasulullah ya saged. Tapi untuk menghayati, untuk meresapi supaya bisa mancing nang telengi hati sampean, iki sing akeh. Soalnya sing diucap ambek neng ati, ambek neng pikiran itu kudu padha. Sampeyan ngoten. Nang mujahadah niku pun ten mriki tok. Masih ten griya sampeyan mujahadah apa? Malah sae. Nek pun enggak ada griya sampeyan niku cek baero. Ya. Baero. Jadi nek sering ditambah mujahadah niku baero mungkin. Itu pengalaman-pengalaman rohani sing nanti kula alami kali bolong-bolong. Ngoten. Semakin sering dibuat mujahadah, rumah kita ini bisa memancarkan cahaya. Ini bisa itu. Saya mencoba ya. Monggolah cara-cara belajar bersolawat lewat media ya Sayyidi Rasulullah di sini ikhlas teman-teman tulus teko ati nuwun iki awake dhewe. Ojo krono kerteke sungkan kali kula liru. Kae narek kamar bicara kok enak. Jangan pakai sudi ya. Pun ngoten. Tadi kudu teko kertek ati sampean dhewe-dhewe. Panggilan hati niku jenenge. Ya. Jadi awake dhewe itu kudu iso memilah dan memilih. Napa niku panggilan hati. Nanti awake dhewe niku pun sampai keliru. Kata sekolah kata niku serba salah. Kata dosa. Jadi nek kula niki salah. Sampeyan malah salah. Nek kula keliru, sampeyan malah keliru. Nek kula lebih hati-hati. Soalnya guru elek, muridnya mesti elek. Makanya ada peribahasa gitu, guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Nek gurunya elek mesti muridnya elek. Nek gurunya apik mesti muridnya dadi wong apik. Jadi mogalah para pelajar, pulau belajar, jangan belajar. Ya, monggo diniati sing ikhlas karena Allah Taala. Jadi biji-biji niki pulau kali panjenengan ndak situ, anas-anas pertolongan kali Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan pulau sedaya mengatakan tahu yang sakit kalau sampai akan perkawis dapatkan lillah di rasul. Tadi awake dhewe sedaya niki bahasa pola napa terus dalami sinten dalami ngene kok Gusti Allah. Bama tak malu. Bahasa pola digerakno mbek Gusti ini kok dalam. Gusti Allah itu dalam. Awake dhewe gak usah kakek protes. Dijalani mawon. Tapi satu hal yang harus kita yakini bahasanya Allah pasti memberikan yang terbaik buat kita semua. Amin. Sebelum kita bangun akhiri wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.